Iki mbok bel apa nganu nganu paling kuwi mbok bel. Sak miliar. Kok sampe aja rokok. Yo usaha pirami iki golek dhuwit karo ape nang warnet aku. Nyapa nang warnet? Tok critano lekmu pacaran malu piye? Ya, kenamu kuwi lebon yo aku kene. Iku lho, aku samar kuwi lek kenekan foto rekamane ya bahaya. Rekaman apa to? Eh? Woi, neng di. Strike guys. Tanpa perlawanan guys. Kena boyokmu lo guys. Guys, kena boyokmu. Lumayan guys. Nah ini loh guys. Gabon. Ini guys. Lumayan ya guys. Alhamdulillah Mas Lur, Mas Ren. Setelah disanggong terus nyoba dengan siulan sakti utawa siso lek ngarani wong Jawa. Boso lokale siso. Bersiul. Nah, akhirnya poin ini guys. Poin babon. Ini poinnya lumayan gede. Ya, tadi nongol akhirnya saya pancing dengan siulan mau keluar, mau menampakkan diri dan der mentas gabon. Angel, ning kene yo. Nyapa? Iki pengen rolek nyepot iki. Lah kok kenekan fotomu wis gak aku. Udu foto iki. Wah, HP ku tak lebone kene kok. Cek to. Ning go kene to. Kanggo foto, kenaan foto kanggo. Dan HP ku iki lho. Hei, iki lho. Ku foto. Iki mbok bel apa nganu paling kuwi mbok bel. Sak miliar. Kok sak miliar rokok. Eh kuwi kok ngendi? Yo usaha pirami iki golek dhuwit karo ape nang warnet aku.
Nyapa nih warnet? Main. Main apa? Yo kabeh wong lumpuh, kabeh wong lek main apa? Ya sak senenge dhek. Seto, critane ono lekmu pacaran malu piye? Wong pacaran malu piye? Ya, kenamu kuwi lebo ono, aku kene. Iku lho, aku samar kuwi lek kenekan foto rekamane bahaya. Rekaman apa to? Eh? Woi, neng di. Lah si tak lo mas. Nyanggung kat mau ramu tu metu, metu ne warang. Tak rekam ngomu wale deh. Deh peti ya kamera. Tak rekam ngomu wale peti.